Nggih. Pokoke pas panas ngeten iki Mbah Kiambak semangat. Nggih, lepas hujan ngono wae. Nggih. Nek minggu Kitabnya namanya nopo? tak ngetetne Mak Muhat. Iki giriane bapake Hari. Mboten apa-apa. Dalem? Masak napa, Bek jenengan? Tahu hijau niku napa ta? Lampang. Wah, iki jenenge. Ya semute ya Allah. Ya Allah semute, Bek. Ya Allah. Kada semute iki anak. Mau orang anak lho. Lah nggih gak semut tok. Kada semute. Mengke dipanasi pirang nggih ngono. Nggih isa. Salah. Oke. Dalem? Semut pundi-pundi kada. Lah niki apa, Bek niki? Iya. Oh. Nggih nasi. Nggih. Iku jane wancine pun buah. Nggih. Griya kula nggih gumbel pas tahun ndik wingi Pak, usum ndik wingi. Sing niki mboten kober nyemprot, ke bapak sakit tae dadose mboten gembel tapi elek-elek ngoten kala Pak. Gogrok mboten dados. Nggih. Ki asing lempet-lempet. Ki bar golek gasir ki nyapu. Kok bar nyapu adus terus arep nyapa? Oh budal dolan. ST. Oh, iki kok ya? Nggih, semua. Ki resik. Dalam? Gambar reket bledo kok napa ta niku gandul-gandul? Oh, nasi berkat. Dewane di semua ada gandul ngaten niku. Kimbian omahe ndamelne Gus Idam, Bek. Nggih. Alhamdulillah rezekine jenengan nggih. Nggih. Dekat jalan ngaten iki. Nggih. Mesti pokok napa-napa, pokok berbuat baik. Nggih. Enten ae rezeki niku. Cara-cara ya, saya lah ini. Nggih. Beda kan, mungkin tadi semua. Tadi, enggak bisa lah. Matlai. Roli kok. Enggak bisa lah. Hari, tanggal bilang apa? Anak lahir. Nggih. Ketoke sing dhuwur kuwi traca. Nggih, Pak, niku traca. Nggih, sekedhik niku terasa. Nggih. Lah niku jane negare sekitar lho. Terus gantiran jinten wonten sumber langsung kula kan gantosi kan. Tapi pun didandosi. Sampun. Nggih. Eman-eman Pak, lek mboten cepet didandosi ngoten niku saged mbrentek. Nggih, niku ndak
Oh ngoten. Nggih dipater malih. Nggih niku ketawise jamur ngoten. Nggih terus tadi. Jenengan tasih pados pasir nggih Pak. Tasih. Kalau olahraga nggih Pak nggih. Nggih. Pokok diparingi sehat, panggah saged. Nggih panggah maksudnya. Nggih. Tak kaya. Pokok diparingi rezeki sehat, nyambut damel napa-napa saged. Nyambut damel napa-napa niku sakniki sami mawon. Lah nggih, kula nggih ngoten. Tapi kula bidale pados pasir mboten tau numpak pariyo niku mboten kok. Lah nggih kula nggih sering semerap jenengan enjing kula kan bidal sekolah. Nggih kula damel niku. Sebabnya niku amanahe kan dhewe ngaji to. Oh ngoten. Nggih, amanahe ngaji kudune kula gunane lek jalur ngaji semono. Fotone mantan nggak dicetak, nggak dipasang. Biasa. Menteri jalan. Walah nek endi ta lek mijaban? Wong kula. KUA mriku, Pak. Lah kula lho dalem. Ngajine KUA niku. Oh, Kilen Margi nika. Nggih. Oh, sapa ki awakmu ya? Bojomu sing ndi? Oh, kuwi bojomu. Ki sapa ki? Ibuke. Oh, ki oh, Kula niku lek kok jenengan nggih. Wah, lek nyapu brewok to, Har? kene. Oh, iso. Ceblok emang. Sadar. Bisa nek kene. Nah, itu kedua, Kenapa bek dikuak? Dirasa sing dingat. kene iku. Oh. Nanti ya. Halo. Wes, ini kayak Apa ya? Pingkang niku lepen to, Bek? Nyawa ya? Ki guak janganan. Kalau ambu. Nek masak nang kene, Her. Arep ngejangan. Ngejangan apa nggodho banyu nggatus? Oh, mboten ate yang toyang tok Oh, alah, nggih. ngetan. Enak ngene kok. Niku nggih kompor gombong kaupung, Mbak. Mak sampean e? Nggih. Ya wes nggih. Luwung gak apa-apa to, makku ya biasanya gawe luwung. Kayak jangan anu kayak ingat ya. Kentangnya ya. Enak. Terus dimam. Ini Mas Hari lagi ngejangan. Jangan apa? Her? Jangan nonton. Ontong? Ontong apa lompong? Nonton. Oh, jangan ontong. Iki ya wis entuk ontong neh. Enggak didol, Har. Biasanya makku tuku ngene iki. Iki ontong apa? Nonton. Nganu apa masukku gedang apa? Lah sing ngadung ning gepok. Oh, lek kepok enak. Kitiran sing alit-alit. Oh, lek sing cilik iki kitiran, sing gedhe kepok. Bah kayumu garing-garing. Enggak masak seneng omah kene. Mah bener kula sama re kopong waktu kok riyen. Oh, mbiyen tau kabongan ya. Asing. Lek dalu, lek pengen masak-masak teng mriki mboten wedi to, Bek? Boten biasa. Nggih.
Niku napa niku? Jangan. Jangan ontong. Nggih. On- Emang nek dibuka Nggih, ontong iku jantungnya pisang. Ngene iki ya teman-teman, lek mentah. Lek mentah ngene iki. Niki kaya jamur. Makku ya sering masak ontong. Biasane tumbas teng toko. Bulang. Wis lekas umep iki, enggak mau oseng. Sakne ketemu mak tau iki. Ngoseng kelihatannya mereka Heeh. Iki jenenge ontong ki ngene iki teman-teman. amat ya. Nggih. Dulu lah kayak ibuannya toh. Dalem? Omongnya. Ada tak satu. Nggih, kersane ra disate niku sampun umum tapi dereng sat mengke mambu. Harmandiar. Hari. Sinten meka? Tiang padas Sukat. sukat. Artinya. Ada yang tinggi di emaan. Kayune jenengan kuatah nggih, Bek? Nggih. Kok selatan. Tampun ndi Bek lek padas? Sana sih. Jenengan bacok iki ambak ngoten niku. Boten. Tumbas, luru. Wah, nek dinggane di pendek. Enggak mandi. Terus jalan suami. Kena gajar sik lah, Har. Nggih. Kok mbake. Oh. Iya. Aduh, rasanya masuk ya. Besok tanane. Nggih. Nah, Yang betah mawon. nggih. Pinten nika wau? 145 apa pinten ta Bek nika wau? Apa? Badan semerap apa ngitung. Kula nggih supe. Oh, 140. Dingi mak tereng endi? Ini kona. Walah. Diwingi apa diwinginane? Ini Diwingi gede, pinten, Bek? satu puncal ini. Pas entak video ndingi. Nggih. Satu anu artane 80. Gede nggih ndek wingi.
setengah hari 80 lumayan. Nah, Macul pinten, Bek? nggih. 40.000 to? Nggih to, Bek? Nggih. 50 piro, Bek? Wis 50 saiki. Kayak kesel. Iki lekas telas kasine. Ben dinten dipadosi ya nggih? Nggih, mboten namung tiyah tunggal. Nggih. Nika wau nggih pados. Wis entek. Itu tapi lek bisa golek boleh. Ya. Karek itu. Oh. Enggak ya? Entah ya. Ngarepnya. Apa sih? Panas loh, Har. Ora. Wong lanang kuat, Bek. Ya Allah, kaget aku, Put. Kaget aku. Ya Allah. Nah ya. Enak. Oke, arep maem. Kok Buka apa sahur? buka. Buka, Bek. Sampai nanti. Niki nasine sing digandoli niki mboten dipendet. Lampu enggak? Oh. Member apa ini? Nggih, lah bapake nika mau mboten dahar. Kon niku. Endi bapak sampean mau? Oh, bene. Iki. Mboten dahar, Pak jenengan. Jenengan kali jangan lompong. Ki kambek. Kerupuk kali jangan ontong. Ki ontong. Ki lompong. Tas gelek gasir ki mau. Terus buka. Kathah to Bek kucinge? Nggih. Eca, Bek. Enak, Har? Enak. Pokok sehat niku mak menapa-napa enak, Bek. Kek iyam, kek persiapan teng pundi? ST. Betul Mbak. So kapan? Deni kapan? Apa? Deni. Deni kanan tanggal 16. 16 Mei niku, Pak. Deni kanan. Terus Carol ini tanggal 18. Jenengan kok nggih apal kali jadwale. Terus tanggal 29 ini kan rembangan itu. Jenengan mboten dahar ta, Pak?